Bu, apa dolan? Kowe iku yo rian dolan tok. Pacane salah kok arek srepet kok. Persis arek gendeng kok. Arek enom wis pacane ngene iki ape piye marine? Nom apa wong srepet iya. Endi nek wong srepet kaya ngene iki pacane arek enom ngene iki. Lah ngono wangi sak botol disuntek kabeh. Yo mung arek enom yo ngene iki, Bu. Metu ya kudu wangi posisine delok. Soale. Mari ngono bunyi yo mulih kowe kok ya. Tak kancingi lawang neng kowe kok ben kapok. Kaya arek ayanen, persis arek srepet. Mau pemburu nyadar sampean. Ya wis aku ape budal. Ya aku ape budal. Ngono nggayu. Ya wis. Ya kaya wong ayanen kowe. Aku pegel ngono kuwi terus ditunggu yo. Ya wis. Assalamualaikum. Sing temu aku sapa ndek? Halun rek. Menawa lampu merah.